Halo bosku, hari ini aku memantau dari udara dari Kulon mau menuju ke Ngetan. Oh, sing roh iki ning desa ngendi? Yaitu ini berada di Desa Ndumasan, Kecamatan Kalidawir, Kabupaten Tulungagung. Iki arahku teko Kulon menuju Ngetan ya. Iki posisine aku neng Kulon Pasar Kalidawir Ndumasan. Kuwi ning sebelah kanan ngesor kuwi Pasar Ndumasan ya toh. Kuwi sing gendenge dawa-dawa kuwi. Lah kuwi kan pasar terus maju titik wis ning sebelah kiri atau elor itu ada yang namanya Balai Desa Ndumasan ya. Kuwi ketok ora sampean-sampean kuwi enek nguncupe titik kuwi gendenge. Bar kuwi engko lek tau weruh sono kae ning ngarep kae enek tikungan ngiri, ning kono kae enek bakul sate kae. Lah enek bakul sate engko sampean mandek engko tumbaso ya, aja lali. Engko mek diliwati tok.